Nasib apes kena M wong wedok umur 50 taun teko Desa Dadi Kecamatan Semanding. Dheweke ora berkutik pas pedagang nok Pasar Wage Kecamatan Grabagan bengoki amarga diduga nganggo dhuwit palsu blonjo pas Sabtu esuk. Teko tangane pelaku, warga karo petugas nemokno barang bukti dhuwit palsu pecahan 100.000 ripis sing totale 3 yuta ripis. Akeh 700 ripis nok antarane wis diblanjakno nok pirang-pirang pedagang. Nok njero rekaman amatir ketok kerumunan warga sing gelo nok lokasi kedadean. Kanggo ngindari amukan massa sing luwih gedhe, salah sijine warga inisiatif ngehubungi petugas kepolisian ben pelaku ndang diamanno. Pas iki Martuni wis nglakokno pemeriksaan intensif nang unit tindak pidana umum Satreskrim Polres Tuban. Karo penyelidik, pelaku ngaku lagi pertama kali nglakoni iki. Dhek oleh dhuwit palsu kuwi teko tanggane dhewe. Amarga kedadian iki, pihak kepolisian ngehimbau ben warga ambek pedagang luwih waspada pas nrimo dhuwit pembayaran. Jajaran Kapolsek nok seluruh wilayah Kabupaten Tuban saiki dikerahno kanggo nglakokno penyelidikan ambek ngantisipasi eneke sebaran dhuwit palsu liyane. Siki Muhammad, JTV, Tuban.